metu wis sayange iki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sulek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi to. Iya, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang saiki kok keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoknya pelok. Nah. Bawane sak karepmu pokoknya pelok. Oh, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Nah, kondang. Ya. Nah. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki mau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo King Kong. Rumah sing piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak King Kong. Ya. Yo, monggo loro sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri. Waktu kembang kabar mekar merengi hati kami sambiar cinta suci kami sopan ayo kau kira sekian Sapa